Apa kon penak apa ora bola aku. Iya suwun ya. Yo rendes yo rondindi. Salah wis dijak nginep di homestay saiki jarene ya Allah. Romo yo set duwe ngene apik ya Mi ngene yo. Ayo tukar sik. Iki Mi. Nukaran welcome drink yo. Ayo ayo ya Mi yo. Ono merchandise pisan Mi. Aku sama tukokno Mi. Yo masih ta yo Mi. Suwun ya Mi. Ayo Sri. Milio kon sak karepmu. Suwun ya Mi yo. Wis milio kon sing endi Sri? Suwun ya Mi yo. Oleh Mi temenan Mi. Iya loro ya kena. Aduh. Jan kan wong suwe kok sampean wis sak ketemu sampean tok. Dan dermawan. Iya ya Allah. Suwun ya Mi ya. Iya. Terima kasih Mbak. Suwun ya Mi ya. Yo ayo. Lho Sri, kon kepengin sembayang yo langsung menghadap ya Mi ya. Iya ta nek niku lengkap. Nah cepetan Mi saken maknar mang mabuk. Iya ngenteni arek-arekku yo Ya wis tapi wis ngombe teh kok. Kok liyane mabuk. Ya iya. Kira arek-arek wis tak pesen bisa mbek lemon tea. Iya enak pizza Mi. Lah tapi kok Python ini kok doyan Mi. Yo kira-kira paling sak loyang teh lebih arek kuwi. Lah iku Sri arek-arek Sri. Aduh maaf. Ya Allah, kon dorong. Lendut, lagi mang kan tak kei rong loyang ini aku pesen nih. Wis entek iku mang karek kesuwen. Terus Sri tak nyai Sri aku tak Aku main aku sih kan aja temen-temen dorong arek janan. Gak sare kini buka. Saya lengko-lengko sih tak pesenone mari ngene. Mi sego goreng ya Mi. Iya, Oh iki ya Mi. Bromo yo sat villa iku dik yo ya. kene iki Sri. Kon tak lengkap ya Mi yo. Tak duduhi kamarku mbek Abah Ya yo. Allah, sama nyewa pirang jam sih Mi? Yo sejane yo sewengi ya, tapi yo mek sak jam tok ta Ya ya. Allah, kae mana Mi duwe? Lah wong terkait dan terpandang sak kedung. Ya Allah, jangan mana mau Mi sampean Mi. Ya apa ya apa. Ini dikene wong Mak, Mak kamare Mak. Jan suwet. Cuk. Mi ngene iki piro sih Mi? Mek 4 jeti. Ya Allah, Mak. Ojo heran-heran wong aku umi terkait dan terpandang sak kedung kandang wis salah ya dinikmati ae. Ayo wis ae turu coba. Sampai kono dik kene aku istirahat mbek Abah ya. Allah, Python mang nang ndi rek? Ya Allah, juwedeng sakmene gedene ora ana ceboke, ndi banyune? Ra, iki lho ceboke ndi ra? Ngoyo aku ra. Lah apa sih kok bengok-bengok Mas?